Alawiting puja astawa puji rahayu rahayu ing sami pinanggih arupita kalis nir ing sambe kala nun kula nuwun kepareng hangaturaken sugeng dalu sugeng lenggah soho sugeng hamirsani kalian pagelaran kita sandi woro kedoprak wahyu manggul ingkang dipun pangarsani Bapak Mogol mijil saking desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatan. Saksampunipun panjenengan sami kasugata uyon kalajengaken joget gambyong Paryano aminangka amurwakani pagelaran ing dalu menika minangkani pamundutan saking Bapak ingkang hamengku gati lan ugi dipun sarujuki Dewan Sutradara kita pagelaran Wahyu Manggolo badhe ambeber cariyos Jambul Kromo Yudo Jambul Kromo Yudo versi humor ewon dening para seniman seniwati Wahyu Manggolo ingkang hangayai pakaryan ing dalu menika Dewan Sutradara katindaken Bapak Dian Karyono dalang utawi pendapuk katindaken Roko Mas Judek Prakoso asisten sutradara katindaken Roko Mas Bagus Sujito pengebrak katindaken Bapak Suwardi Pranoto pakeliran ingkang dipun pandhegani Roko Mas Sukaryanto
penata dekorasi katindakan Roko Mas Sunardi Handoyo. Teknis lampu katindakan Roko Mas Dani Wijaya. Ewo dening Pangrengga Busono katindakan Bapak Karnoto. Pinarung swantenipun Gongso Kiai Madularas, pimpinan Bapak Keman Widodo, para pengrawit ingkang dipun pangarsani Bapak Karso Hadi Laksono, Pangliing Swarawati utawi Pesinden katindakan Ibu Sri Murtiningsih Wiro Suworo, katindakan Bapak Miras Hadimas Rokim, Pranoto gending katindakan Roko Mas Hadi Prayitno, musik campur sari katindakan Hadimas Syahid Ari Widodo, Hadimas Bagus Salitro soho Hadimas Muhammad Cenuri. Nuwun para rawuh kakung Sumawana Putri, kepareng hamba baranca ing dedapukan ing dalu menika atekan kaping sepidang gambaraken wonten ing Kadipaten Blambangan Hadipati Dandang Walijo, katindakaken Roko Mas Begek Ari Warsito, Patih Yudha Pati, katindakaken Roko Mas Begok Wiyanto, Senopati Wiroyuda, katindakaken Roko Mas Abdul Sutopo. Para prajurit Blambangan karameaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Adegan saklajengipun wonten ing Kasultanan Mataram, Sultan Agung Hanyokro Kesumo, katindakaken Bapak Dian Karyono, Patih Sindu Rejo, katindakaken Bapak Anom Sujarwo, Temenggung Alap-alap, katindakaken Hadimas Aris Iswanto. Para prajurit Mataram karameaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Adegan saklajengipun wonten ing Desa Waru, Pak Kerto, katindakaken Bapak Ambeh Wahono, Mbok Kerto, katindakaken Mbak Ayu Naning Suseno, Kromo katindakaken Roko Mas Sendur, Sumarsih, katindakaken Mbak Ayu Wiwin Winarsi, Jambul, katindakaken Hadimas Rokim, Temenggung Yudha Manggolo, katindakaken Roko Mas Adi Nur Cahyo, Kemudaningsih, katindakaken Mbak Ayu Sri Poncowati, Ewo dening Emban, katindakaken Simani Sendra Mandarin, Susiana Tomblokwati Soho Suniti Pesek, Dewi Muninggar katindakaken Nimasayu Bibit Puji Lestari, Jayeng Mawarni,
katindakan Mbak Ayu Sekar Sulastri. Brandal Gagak Ireng katindakan Roko Mas Judek Prakoso. Macan Liwung katindakan Roko Mas Bagus Sujito. Sambar Geni katindakan Roko Mas Radek Vitakso. Pak Giman katindakan Roko Mas Maiso Suseno. Ngancik madyaning ratri repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur dhateng penggalih panjenengan sami karameaken pelawak trio Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Cak Rokim Soho Bapak Mogol. Nuwun para rawuh kakung sumawana putri ingkang dat kinurmatan. Mekaten kala wau rancak ing dedapukan ing dalu punika kita sagutrah keluarga ageng Wahyu Manggolo angaturaken sugeng lenggah sugeng hamirsani ngantos pari purnaning cariyos. Wahyu Manggolo Asesanti Joyo Joyo Wijayanti nir ing sambe kala. Wahyu Manggolo Wahyu Manggolo Joyo Slaminyo. Nuwun nuwun.
ngastakaken sedaya kala ingkang boten derek wonten ngersa penjelasan. Kaya ngono ya. Diprayogake luwih dhisik tampi Kanjeng Adipati. Ya, Wirayuda. Naniki Seneng sira uga ngaturke bekti banget panama. naniki Ora liwat mung puja pangestu wae kebatampan. grawalan anggen kula nampi mungkin dadosaken jejimat kula. Diprayogake. Ngestakaken dawuh. Kabeh para prajurit ing Kadipaten Blambangan. Nggih. Utamaning jeneng sira prajurit Kipri. Sira uga wis ngadhep ana ngersaku. Banjur kepiye pakaryan kendak sangkulake pundak kanan lan kiri. Nenenjih, saderengipun matur menawi lepat nyuwun agung pangapunten Kanjeng. Ya, Sak sampunipun panjenengan ngutus kula ingkang supados golwendah sedaya para prajurit mandhapipun magangan enggal. Sak menika sami cokat cakut trengginas trampil boten badhe angujuwani. Sak wanci-wanci ing Kadipaten Blambangan katempuh bebaya saking Patmanca Negari. Kula ingkang sagah dados cagak minangka tuwakipun negari Kanjeng. Mbok menawa ing Kadipaten Blambangan ana prajurit jangkep 10 kaya dene sira bisa anmai tentrem selawas-lawas. Iki Nggih, mula pakalian cek lestareake dimen tinulat kabeh para prajurit magangan minangka andhan. ngestaken dawuh. Tumenggung Wirayuda Sabtu tinimbalan Kanjeng Adipati. sira kendak patah minangka dadi kebetening Kadipaten Blambangan. Naniki Mula ing kene panjenenganku mundhut desa kepiye kendhati kewajiban. tuh Kanjeng Adipati Dantang Walico. Sak sampunipun panjenengan ngangkat dhateng kula gadhahi gelar senopati wonten ing Kadipaten Blambangan. Boten bingah sakjroning manah kula nanging kaporo awrat kagem kula awit menapa kedah saged ngrungkepi katentreman wonten ing Kadipaten Blambangan. Katitik ing wedal sakmenika sedaya para prajurit mandhapipun magangan enggal. Ing wedal sakmenika tansah cekat-cekut rengginas trampil. Katitikipun kok menawi Kanjeng Adipati Dantang Walico badhe gelar jajahan wonten ing negari Asanes, kula ingkang sagah dados cucukipun Ayuda. Ya Gus, Naniki yo kuwi. Pakaryan kendak kersakti sira ateges darbening rasa tanggung jawab. menika leres, Mungguing katentreman ing negara. menika leres. Wirayuda Kados pundi Kanjeng Adipati? mbok menawa yen pancen kabeh ki mau saka sengkut lan gumerguting kabeh para kawula ing Kadipaten Blambangan Naniki keng padha nyembuyung marang bot karepetaning negara. Ing mengko tantu bakal nambahi sentosaning Kadipaten Blambangan. sedaya menika dawah kaleresan Kanjeng Adipati. Ngono praja. Ngestakaken dawuh.
Yudapati. Sabda kadibalan dalem Kajapati. Sawising tepaan deswaning kabeh para nayaka praja ing Kadipaten Blambangan. Senajan ing kalungguhan iki Kadipaten Blambangan mongso katutreman. Dewa ngene aku pengen nunduk pirsa banjur kuyung yakun kuning lan panguripaning kabeh para kawula ing Blambangan. Inggih. Bareng ngatur menepat kula nyun agung samudra pangsami Kajapati. Perkawis panggesanganipun sedaya kawula wonten ing Kadipaten Blambangan. Wiwit wonten ing Putuingarga. Mandhapipun parang pradesan minggah Kutaraja. Sedaya kala mubra-mubru pindho linabur matu. Mboten kekirangan sandang utawi papan Kajapati. Sedaya kala kawula wonten ing Kadipaten Blambangan menika nyami kuyung anggen panjenengan menika ngemudi wonten ing Kadipaten Blambangan Kajapati. Rumangsa bombong lan jumeblong ing tunggal. Bareng aku midhangetake palapuranira kemratelakake menawa panguripaning kabeh para kawula wiwit saka pucuk ing gunung leleke ing Karang Pradesan nganti tumeka ing Kutaraja Kadipaten Blambangan. Bebasan panguripaning kabeh para kawula wis padha ora ana bentuk kurangan sandang lan pakan. Yen kaya ngono kabeh mau pancen subuh lawan apa hendak kersake. Jejering aku salah sawijining pengayoman ing Kadipaten Blambangan. Nggih. Kang dadi sesantiku, kang dadi sumpahku. Aku ora kepengin blenjukake wetengku dhewe. Nanging ayo hulu pametu ing bumi Kadipaten Blambangan bisa kabeh para kawulaku iku padha melu ngrasakake asil bumi hulu pametu ing Kadipaten Blambangan. Menika leres. Kajaba saha inggih Yudapati lan Sira Senopati Wirayuda. Lan iki Jroning parpatan agung iki kang bakal ndak rembug beda lawan padatan. Apa sebabe aku nglupukake sakabeh para nayaka praja ing Kadipaten Blambangan. Lah, mula padha ngertenono. Wis sawetara aku rasuwan ana ing Kasultanan Mataram. Coba saka elingmu Yudapati lan Sira Wirayuda. lan iki Wis pirang piswanan gunku ora netepi wajib sowan ana ing Kasultanan Mataram. Kanjeng Hadipati Dandang Walico. Yen panjenengan menika mboten suwan wonten ing Mataram. Ampun wonten tigang rambahan panjenengan menika mboten suwan wonten ing Mataram. Menika leres Telung rambahan. wonten tigang piswanan panjenengan boten suwan wonten ing Kasultanan Mataram. Estunipun wonten wigatos menapa kan? Nah, mula saka wiruh banira. Yudapati lan Sira Wirayuda. Nggih. Wis telung piswanan aku ora netu wajib sowan Mataram tenane kabeh iki ndak semono. Aku kepengin mulyakake panguripaning kabeh para kawula ing Kadipaten Blambangan. Aku go kepengin yasa wewangunan pengluwih dening endah. Ojo nganti Kadipaten Blambangan iki kalah lawan kadipaten liyane. Mula yen dak rasa-rasake tinimbang
tinimbang saben setahun sepisan. Kulo pametu ing Kabupaten Blambangan iki tak asokake pajak ana ing Mataram. Nggih. Luwih becik kanggo ngurakapi panguripaning kabeh para kawulaku sing isih nandhang cecingkrang. Satungkap kaping pindho Prabiyo tinimbang tak setorake pajak ing Mataram bisa kanggo mangun negara ana ing Kabupaten Blambangan. Yen perlu saben pendak dalan-dalan sing tumuju ana ing Karang Padesan tumuju ing Kutaraja iki dibangun sing becik. Dimen bisa nggancarake para kaum dagang, kaum tani. Nah, saka titip saka kekarepanku aku kepengin ngowalake pemerintahan saka ing Kasultanan Mataram. Aku kepengin mandiring pribadi. Apa sekira sarujuk? Punten dalam sewu Kanjeng Adipati. Angin panjenengan menika mboten suwan wonten ing Mataram ngantos tigang Rambahan. Panjenengan panjenengan menika dipun temoho apa ingin ngwalaken pemerintahan wonten ing Mataram menika. Asok glondong pengarem-arem boten panjenengan suwanke maka para aja mengwangun wonten ing Kadipaten Blambangan. Nanging Kanjeng Adipati kula atur imut wonten ing Kadipaten Blambangan menika kabawah perintah wonten ing Mataram. Bener. Yen kelampahan panjenengan menika ngwalaken pemerintahan wonten ing Mataram. Napa mangkinipun boten dados tengkah tiang-tiang Mataram menika ngloro perang wonten ing Blambangan. Kamangka Kanjeng Adipati wonten ing Kadipaten Blambangan menika namung sak kadipaten. Benten kalian wonten ing Mataram menika negara kang ageng. Napa mangkinipun boten dados Gede wonten ing kawula Kadipaten Blambangan kathah pangorbanan Kanjeng Adipati. Menika leres menapa keng dados aturipun Gusti Patih. Awit menapa panjenengan menika salah satunggalipun Adipati. Adipati nanging andhan wonten ing Kasultanan Mataram. Mbok nggih dipun penggalih sakderengipun panjenengan menika jumangkah Kanjeng Adipati. Patih Yudapati Ansilo Senapati Bilo. Nggih. Sadurunge aku tumindak, sadurunge aku jumangkah, kabeh iki uga wis dak wiwir-wiwir kanthi tetaning kawicaksanan. Lah niki Aku wis bisa ngukur kekuatan ing Kasultanan Mataram lawan ing Blambangan. Kok menawa kabeh iki mau nganti lakon campur perang. Lah niki Waton siji menawa kawula ing Blambangan kuwi gelem gembleng nyawiji tekad kok menawa ora bakal kalah lawan ing Kasultanan Mataram. Mula suwi sing ndak jaluk kanthi banget. Aku mung jaluk pasarujukaning kabeh para prajurit ing Blambangan. Prajurit, Nggih. umpama aku bakal misake Pranatan ngwalake, pranatan saweg taun sarujo apa ora? Kula sarujuk. Sarujo. Nggih. Yen ngono padha seksenana wiwit dina yuda. Adipati Dandang Walico. Balelo. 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 Yen ngaten kula namung ngestoaken dawuh napa ingkang dados pangandika panjenengan. Nah, mula yen nganti mengkono utusan sapa Kakang Walico pun kakang Prabu. Kamu Boto rubuh
Kaeka Kapti ngangkat marang karyaning negara ana ing Kadipaten. Gusti Pati Yai Dadang Walicaya. Kiawe sadaya kala wau sedaya para kawula kula ing Kadipaten Blambangan ingkang tansah setya tugu lan setya bekti kaliyan sesembahan. Mila saben kula ngawontenaken parpatan agung kebasan pepak Ander Jogriya ngantos dumugi Panurahan Jawi boten wonten ingkang wantun nirwakaken dhateng jejiban. Aku percaya marang Adi Dadang Walica rene sira kapitaya minangka wakil ing Mataram kang pondok Kadipaten Blambangan tansaya suwe tansaya maju lan ngrembaka samu barange. Kados ngaten. Kajaba saka kuwi Yai Dadang Walica pun kakang prapta ana ing Kadipaten Blambangan mung nanjehake sepisan silaturahmi kang angka loro pun kakang nampa dawuh saka kersa dalem Kanjeng Sultan Agung Hanyokrokusuma ingkang bedheke siadi pirang ramban ora soning Mataram ora sok pajet apa darunane sira ora sowan ing Mataram dadi mangko bakal tak aturake kersa dalem Kanjeng Sultan. Dados cetanipun rawuhipun Gusti Patih Sindurejo ing Kadipaten Blambangan menika pinangka tundakanipun Kanjeng Sultan Agung Hanyokrokusuma ing Mataram. Yen ngaten tiwas kleresan. Monggo mangke yen kundur panjenengan aturaken sanipun Kanjeng Sultan Agung Hanyokrokusuma ing Mataram. Bilih anggen kula boten sowan niku pancen kula sengaja kula niati wiwit kalenggan menika kula balelo saking Balelo! Apa sira wis dipikir kanthi wening ing tirta kawicaksanan? Sepira kekuatanmu ing Kadipaten Blambangan kok wani sira balela ana ing Mataram. Karana saka kuwi Adi Dadang Walica. Pawatan apa sira balela? Samu barang apa kurang kanugrahan kanikmatan kang diparingake marang sira Dadang Walica nganti sira malih tinggal ora sok pajet ora sowan ing Mataram. Gusti Patih Sindurejo. Nggih, boten kula selak. Jeneng menungsa niku mesti kemawon ndarbeni gegayuhan luhur. Pangajaping ati kula kepengin mandhireng pribadi ngwalaken peperintahan saking Mataram. Mataram kersanipun Mataram, Blambangan kersanipun Blambangan. Yen perlu sampun mataun-taun Kadipaten Blambangan menika dados andhan ing Mataram. Nah, yen saged ing kalenggan menika badhe kula inger yen perlu Mataram sageta ngantos dados andhan wonten ing Kadipaten Blambangan. Wah, kaya ngono. Wong cebol gayuh lintah. Ora bakal kelakon. Karo Walica. Pripun kaya ngono. Wis ora kena ndak kandhane meneh anggon metu minta kang makar marang negara. Yen kaya ngono, aku ning alun-alun tak monggo. Riwian dadi grojokan Mati. Wirayuda. Niki. Ojo padha dikrik sulungmu yen perlu ngirit bergadane prajurit sing jatuh-jatuh adepi prajurit ing Mataram. Yen perlu banjir Mataram tunduk. Wis tok agak jauh. Pareng kula nyuwun pamit. Prajurit, melu karep.
Walico dheweke ora ing Mataram. Pancen moho. Dheweke balela kula sira serangkat dadi senopati Jayayuda. Dadang Walico rangken. Wis atur jauh. Monggo Gusti Pati. Padha siap-siap bocah. Ini nggih, Kang. Yen ora kleru iki Jugapati karo Wirayuda. Pancen bener pepatih ana ing Kabupaten. Senopati ana ing Kabupaten Blambangan. Aku yo ora pangkring lawan kowe. Temenggung alap-alap. Kuwi bener. Wirayuda lan kowe Jugapati. Apa? Nganti aku temeka ana ing kene iki jalaran aku ngenteni pawangsulanmu sing gumathok. Bab ora sowane Hadipati Dandang Walico ring Blambangan. Dadi temekamu ana ing Kabupaten Blambangan ngirit. Kabeh prajurit ana ing Mataram. Wong ngenteni wangsulan. Yo. Sawangsuli. Dino iki Kanjeng Hadipati Dandang Walico ora wangsulan. Nganti kukute jagat Dandang Walico ora wangsulan ana ing Mataram. Barelo. Jugapati lan Wirayuda. Oh. Jebul kowe gendhi sangkuk. Wis kita yen tumindake Dandang Walico kuwi ora bener. Ning gene apa kowe ngombyong ora gelem ngemutake. Jugapati, aku sing dadi pepalang ning papan kene. Yen kowe isih bacut, bakal balelo aku sing bakal ngrangket. Ngerti loro. Apa kang dadi lekase Kanjeng Adipati Dandang Walico? Aku bakal ngempuyung. Mula kanthi kuwi mumpung durung kelakon, mumpung durung akeh pangorbanan ning Mataram. Hari yo ning Mataram, aja kok bacutmu kuwi. Kuwi dudu watake Senopati alap-alap. Yo. Lakon Senopati alap-alap isih tumekane urip, ora bakal kowe kelakon. Jangan